Yeay, salam kulatur panjenengan Mas Gunawan. Kagungan bangsa wetan penganti Gresik. Putra saking Bos Asno. Menika mirsani live streaming. Ya, sebesar malih Mas Gunawan. Ya wonten bangsa wetan penganti Gresik. Sinambi Pakarya. Kapan gabung nek Mas Gunawan? Mas Omek sing di negeri Johor Malaysia, mat sore Bobo kanan Jelo imbang Lamongan Jawa Timur AJM apa di Jawa Motor mat datang kebangetan kowe nimat gai ora bisa njaga janjimu dek wingi kelek kupit-kupit gai saja roning sesrawungan budal neh lho katane isih ping 10 ego keliyane tapi bayar akeh kan bayar terus wis nyowis tak sanggane sapa niki adare kupit-kupit iki iki sing loro dek dalah sing ngrasake lali wis 10 mek wisane senajan sliramu
Basuki piyo sing manis kanca kancane marti bangsa wangku salu melot bisa timun si karene ayo sing rukun padha nyambut gawe ngono ning aja lali aja nganti lali marasuti yo mas yo manguti yo marang wulan kang utama anteng tajem bolatane lali wong tresno rapi salali wancine wos bangun esok iya Pak Tani Jomakarti kang kewacul karo lugu nonton sapi tekan sawah ake api witi garap omah kita duri yen mari wis tuwa padha dijaga ya manuke padha mabur ayo bareng besar ta ora oh